Nah nyekeli. Deh. Oh jaluk piye to? Awas kena tangane iku lho. Nah nyekeli nduk munggah to. Kaya kakak ke lho nak nyekeli. Balik ngalor. Njaluk nah. Ngono lho kidul, kalau wonge. Lah ngono mbok go purun tak? Lah kok abang tok. Lho ora warna liyane ndi? Oke, ya bener ngelukis sing ngono sih. Ayo kucingnya diwarna. Oke. Ya. Ya. Bolong. Iya, Mas. Ini loh. Awarai. Campur iler. Walek, Je. Kene lho. Ya apa dikenal. Ya tajan kok. Sik to duduk kene wae, duduk. Kliwat. Kliwat. Delok kae, kakak gambar apa? Ijik namanya. Dilebokno tangane ijik. Nah, Awas nang sepeda lho. kurang ban di gambar. Satunya. Sudah. Nih, terus ini. Awas nang sepeda. Wes. Iya, wis kok yo nek. Lah iya kok yo ijik. Wes sih. Ki gorene to warna 6. Warna 6 wes. Wes nang lukis wes. Kok di konsep piye mbak dhewe. Wih. Kono lho. Yo gaspol. Wih, matane. Mata. Kuwi telinga kuwi. Yo telingane. Mata. Wes, dadi Wes, wae jeje wae kok kakak ngomeng.